saking sasana sagar pamujan mapan bocah apa prajurit-prajurit siswa Riki Budaya isi bro apa bro kaptomo sekarang umurus sanggar latihanin apa warno woi Why? Wah! Si gohakulun Matyo akulun Lampai berkat Tomo kuas Iye Loha Ohe ohe Bagus bagus katyo satyo satyo Kampinan eh Satyo sakit Batarangin Boys, boy, ha ha ha! Boy, masih bersama audio sound system gaya bro. Panungko kamyo dimroh cuci Iapa perut-perut yang dosa Tio pedal perangsa yudho desa Prabu cewek jengi Iapa pencar singo paolo Singo kubang singo jalpo Moya jalpo batil wapapun apa ik Satrio Satrio Siswo Riki Budaya Sekir selamat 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 was sang apa ing para sawadi
Ewasono jenggaripun Pratama, apa pun Pratama Satrio, Satrio. Langgaipun Pratama, mau perang sang Yudha dening sang apa Prabu Jayasreng di sini ke sang Singa Bawana. Ewasono sampun siap siap golek maksane Wagita ing baris. Piyak, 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 siap. Siaga! Thank you.
so yole ye sa ya ye ye ya ya ye a dos Wadya lumegange ing ware. Milokinyo wadya kang samono angelar ing milakadya kencong. Ana binarung nedra andamar kangin
Ya wonten kidati padha katon kemebyar pating renenggan kang kinelo ingkang tinatus ing setya marwetana. Ana ginata ing wadya candrane kaya werdu angga sasra. Lumaku ing wanci dalu. Ana kemebyar mawa Prabawa ketor wiraganda ganda windu suwirat Amba Partejo moyo dangu saya tata saya adalela imranyata tejaning para apak para satriya siswa riki budaya saking wisma panggelaran kinati manjing sarana pawiwiyan ana sampurna kanadya ing panglipur wilujeng pangestunipun abdi separa kaca sabaraha kanca minugel gamelan manugel kamunugging hiburan kanggo sarana ngibur panjenengan binara rahayuning sambikala ewasana piyak helo sinabung rasmi nikitong sinopo sinokarto mereka karto pakertine ilmu luhur gantung rap ing tanah Jawa akemo akeme ati Nur cahya nur sari nur jati ana dangyang prajurit semarsana pangagen-agen marang kemaraken kang siap maha tunggal yaiku kadang ingsun kang mijil saking margonira sarsamya sedana awur anggone sekawan kadang ingsun ora wijil saking wargonera punika pakumpulane ingsun dadya pakumpulane siswa riki budaya muncul
Sampai
rasane wong nandang kangen rina wengi atiku rasane pengin nyawang sedih lo wae uwis apa tenan citra janji tegane kowe ngapusi ngati seprene suwene aku ngateni anak kapas netas lo ning pipiku tutuk klambi anyar sin mau pamer ning ngarepku nanging ojo anyar sin mau pamer ning aku tutuk wangi mawar tak sawangi ngemripatku orangi kue tinggi larani wong koyo aku neng opo senang aku dan bok kawe laraku pamer bojo anyar neng ngarepku thank you.
masuk yer. Iya. Ya. Masih bersama siswa Ringgi Budaya Ler. Tinalan bro ikang diwarbarkan ini Kiai Haji Supri. Wah, cap wet. Goro bakal tak seberangi mong sawiji sing tansah tangalang gemi kudu sabar hone bae bro. Mana cinti dan sumpah mengingin, mana terus
cinta pingin duweni sewu segoro bakal tak sebrangi mong sawiji sing tansah takemi kudu sabar yang makono terus datong ana nuwun marang dewa tresno no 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 ¡Gracias!
mikir. Bop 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 b